di antara sunai wudhu dungo badane wudhu inginane sampun sinten tiyang sing wudhu kanthi sempurna lajeng dungo dungane wudhu asyhadu an la ilaha illallah daula syarikalah sak terasipun futihat mongko dibuka lahu kedue wong mau sama niatu abwa bil jannati apa wolu-wolune pintu swarga yadkhulu kang mlebu sapa wong min ayyiha saking endi wae wolu pintu mau sya'a karep sapa wong. Mbah nate kula terangaken nek pintune swarga niku wolu, nek pintune neraka niku pitu. Mergo apik eleke manusa tergantung ga utawa pitu, tapi nek apike manusa ditambah siji dadi wolu. Ga utawa pitu niku napa? Mripat, lajeng kuping, lajeng cangkem, lajeng tangan, lajeng sikil, lajeng madaran, lajeng kemaluan. Lan iku ne ibadah kudu ditambah siji yaiku ati. Mane pintune swarga wolu nek pintune neraka pitu. Rawahu muslimun wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutai sapa wong tawad doa iku wudu sapa wong faqala mongko ndonga ba'da faragi sausir rambunge wudu ndonga subhanakallahumma ing subhanakallahumma wa bihamdika satrasipun ngantos inni atubu ilaik. Wudhu sing sempurna didungani komplit kutiba mongko dicatet apa wudhu mau fi waraqatin ing dalam kertas sumaju ila nuli didadekake apa catetan wudhu mau fi tabain ing dalam segelan duduhna nek istimewane wudhu mau dipun segel dipres dak bakal dibuka nek urung tekane kiamat. Falam yuksar mongkora bakal dipecah apa segelan mau ila yaumil kiamati ngasi tekane dino kiamat. Rawa cerita ing hadis al-hakimu sapa Imam Hakim. Wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manu tayi sapa wong karo aiku maca sapa surat inna anjalnahu ing surat inna anjalnahu fi lailatul qadr fi isri wudhu'i ing dalam sause wudune marotan sepisan nek ling maca pisan kana wong karo sewong mau iku minas siddiqin termasuk wong-wong kang padha tememen imane siddiqin benjing pimpinane sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Siddiqin niku sinten? Wong sing olehe ngadepi donya niki boten di nomor siji no, tapi akhirat sing di nomor siji no. Ngasek dak gelem golek sing ra sempat mangan, dak gelem bangun sing ra sempat nyenggoni. Benten nek kula njenengan wis ngasih ra iso mangan jeluru ae. Saking akeh ra wis ngasih ra iso mangan jeluru. Wis ngasih ra iso nenggoni jembangun ae. Angger daerah duwe villa, angger daerah duwe villa. Iku nek le maca pisan, awor sidikin. Wa man utai sapa wong karo aiku maca sapa wong ha ing surat inna anjalna marrataini ping pindho kutiba monggo dicatet semua fi diwani syuhada ing dalem pembukuane wong-wong sing padha mati syahid. Pimpinane syuhada niku Sayyid Hasan Sayyid Husain, pimpinane pemuda swarga sing do sedo syahid.
wa man utai wong qara haiku maca sapa wong salah satan ping telu hasyara mongko bakal ngiring ing wong mau Allah subhanahu Allah ma'al anbiya'i bareng-bareng para nabi. Rawa cerita ing hadis Ad-Dailami sapa Imam Dailami. Titik. Melih termasuk sunnate wudu wa tasli sukullin lan ngaping teloni saben-saben amal wudu. Tek sing wajib, tek sing sunat. Kemu yo ping telu. Sebetulnya dateng irung nggih ping telu. Ngusap kuping nggih ping telu. Sing sunat-sunat. Sing wajib-wajib karuan mulai basuh rai, pol basuh sikil loro ping telu kabeh. Wa tawajjuhu lan madhep lil kiblati marang kiblat fi kullin ing dalem sekabehane amalan wudu. Dadi ling nglampahi wudu madhep kiblat. Ya dene iki nek cara wong kuna diposisikan kulah iku anggere wudu mesti madhep kiblat dengan sendirinya. Carane lambene kok sisih bekulon gon wudu nek sisih wetan. Dadi engko anggere wudu mesti madhep kiblat. Dene sampean lambene nek sisih kidul wudune madhep ngidul kira dengan sendirinya ngono. Padha karo jenengan gawe kamar iku nek kepengin ora madhep kiblat nalika kumpul bojo ya mujure bali ngalor ngidul aja ngulon ngetan kok ya lengganan madhep kiblat utawa ngungkuri kiblat. Wa qarnun niyati lan bareng non niat bi awalis sunani kelawan kawitane pira-pira sunnate wudu al mutaqaddimati kang disi'i ala ghuslil wajhi ing atase basuh rai. Mergo kesunatane wudu sedurunge basuh rai ku ana. Napa? Pertama basuh epek-epek loro. Lajeng kemu nesep toya dhateng irung. Niku sedurunge basuh rai. Lah niate nalika ngamal sunat sing sedurunge basuh rai ya supaya dibarengi niat ben hasil ganjarane sunat. Liu sabah supaya diganjar sapa wa alaiya ing atase sunat. Titik. Wa talafudu lan meneh termasuk kesunatane wudu. Wa talafudu lan ngucapake biha kelawan niat. Dadi nawaitul wudu alirafil hadasil asrori fardun lillahi ta'ala. Terus biur lagelen ngucap nawaitul wudu amatan iku untuk imbuh ganjaran sunat. Nih lanu penanu kulu niatku sempenteng no hati ora kok ora reti neng diucap nongon iku lho untuk imbuh ganjaran. Eca cili-cili usah ke ngapale ngasih ketelonyor. Nawaitul wudu alirafil hadasil asgari fardhan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Eca ini niat sholat. Oleh ngucap no sirron kelawan ireh-ireh. Titik. Melih termasuk sunnate wudu wa ta'ahudul wuduni lan neliti pira-pira gautane wudu. Dadi nalika biur terus diteliti dibaleni nek menawa sing isih garing. Sunat ngoten niku. Angger rasane wis rotok niku pun cukup, tapi nek gelem neliti untuk imbuh ganjaran. Wa kadzalan semunoga uhudun neliti gawe utawa wudu almuhu utawi panggonan blolok sing arah irung sing mepet irung mriki jenenge muk panggonan blolok. Walihadzu lan panggonan blolok sing arah kuping mulai jenenge lihat. Lihat ku sangka makna lahdzun lafal lahdzun manane nglirik. Jadi panggonan blolok sing manggon nok ngelirian
jadi pojokan mripat sing arah kuping. Maksude neliti muk iku piye dingetenaken sret. Diwontengen sret ngoten. Dadi nek berbasa ora isri terus dingetenake. Dadi mbok menawa ana bloloke ilang. Oleh neliti muk kelihat bisa babati nganggo driji penutuh. Disunat non neliti nggon blolok nek anjen ora ana bloloke, nek ana bloloke wajib dibuak. Nek boten dibuak wudune rasa mergo ana panggonan sing ketutupan blolok. Disunat non ngusap mau idza lam yakun nalikane ora ana fihi ma ing dalem muk lan lihat romasun apa blolok. Yamna ukang ngalang-alangi apa blolok usulal ma'i ing tumekane banyu ila mahalihi marang panggonan blolok. Wa illa nek ana bloloke ling ngusap fawajibun moko iku wajib. Titik. Mele termasuk sunnate wudu wa akhdhu ma'il wajhi lan ngalap banyu sing kanggo rai bikafaihi nganggo epek-epek loro ma'an hali bareng dadi ngeten piyur ora siji-siji ngeten epek-epek loro langsung piyur wa adamu latmihi lan ora nampekno banyu bihi kelawan raine. Ojo mau biar terus nyiprat ngiwonengen. Milih termasuk kesunatane basuh rai. Wal bida'atu lan ngawiti fi ing dalem basuh rai bi a'lahu kelawan bagian dure rai. Dadi tekan dhuwur mengisor. Wa fil yadaini lan ing dalem basuh tangan loro, nek basuh tangan loro warijlaini lan sikil loro lengawiti bil asobihi kelawan pucuk driji. Jadi ngeten nek dikeran seluruh ngeten lengosai buat ngeten ngeten niku ngesah neng kelangan ganjaran ngawiti teko driji ngeten dan nek model celup non jeding pas seluruh berarti kan driji sih ngeten. Nek sikil ngingetan ling kebiri teka diri cirien. Wa in sobba senajan ngesoi ali ngatasi wong sing wudu wairu sopo wong liya. Senajan diturai wong liya tetep sunai diri cirise. Gitu. Wa firra silan ing dalem usap sirah. Didisena bimuqaddamihi kelawan bagian ngarepe sirah yaiku nggon bun-bunan. Titik. Male termasuk sunnate wudu wa italatul hurrati lan dawaake mencorong rai. Wa tahjili lan mencorong tangan sikil. Hurrah karo tahjil iku asale makna jaran sing apik iku sing bathuke putih kikile papat putih liyane kadang kuning kadang abang kadang ireng campur kuning utawa campur abang ning sing papat kikil niku putih karo bathuk iku jenenge jaran plongko. Api-api ejaran ya niku. Niku dinggo istilah hurron muhajjalin. Hurrah niku mencorongi badok. Muhajjalin mencorongi tangan sikil. Mergo besok umat Kanjeng Nabi tangi songko alam kubur. Badu mencorong tangan lorone sikil lorone mencorong bekase toyo wudu. Mulane dikon bleberno kon ndawakno. Tapi ana batese nggih. Batese rai sing dhuwur bun-bunan, sing kiwa tengen kuping. Sing ngandhap janggut. Dadi aja terus wah ben padang kabeh to kok selulukno sak gulu-gulune.
ben padang pol gitok boten. Ya pancen disunatno ning ana watese. Watese tangan bau, ngertos bau nggih. Bau iku sedurunge kelek niku bau. Watese sikil, wentes, betes. Aja wah tak polno selakangan. Besok ben padang pol selakangan. Boten. Kala Rasulullah dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isine dawuh inna ummati temenan setune umatku yud'auna iku bakal ditimbali yaumal qiyamati besok no dina kiamat huran hale mencorong wajahe muhajjalina tur mencorong tangan sikile min asaril wudhu'i sangka bekas-bekase toya wudhu. Mulane faman mongkote sapa wong istato aiku mampu sapa wong ayuti layen to ndawakno sapa wong gura tahu ing mencorong raine wong falyaf al mongko supaya nglakoni sapa wong. Mulane nek basuh rai dibleberno mendhuwur mengiwa menengen mengisor. Rawa cerita wing hadis asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim. Wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabluhu bakal tumeka al hilyatu apa pepaes minal mukminina saking wong mukmin haisu yabluhu sekirane tumeka al wudu apa banyu wudu. Jadi besok indahe wajahe wong mukmin tangan lan sikile ambane sebatas sepiro nalika basuh nalika wudu. Rawahu Muslim. Mele termasuk sunnate wudu watayamunu landise nong gauto tengen walwila ulan nuli-nuli batese nuli-nuli sedurunge gauta sing ngarep garing wis nyandak gauta muline basuh rai sedurunge garing wis nyandak basuh tangan niku jenenge nuli-nuli niku namung sunat pinginane pun kula contohaken jenengan badhe teng Semarang ling basuh rai teng dalem mriki ngira ling basuh tangan loro teng alun-alun Kudus ling ngusap sirah teng alun-alun Demak. Ya. Ling basuh sikil loro teng Semarang. Kengeng, kengeng. Ning mulai keng mriki tok Semarang durung lakoni perkara sing batalno wudu. Mergo nuli-nuli niku sunat boten wajib. Titik. Mele termasuk sunnate wudu watar kutakan lumi lan ninggal ngomong wudu aja karo ngomong nggo jaga kekhusyukan lha wudu kok leren khusyuk lho iku engko nggawa pengaruh teng salat kok wong sing nalika wudu sampun saged khusyuk mangke nggawa pengaruh salate nggih khusyuk wudune kok setitik komplit mangke salate nggih setitik komplit. Mergo wahyu wudu dibarengno wahyu sholat niku nggawa pengaruh keterkaitan sing erat antarane wudu kalih sholat. Wal isti'anati lan ninggal njaluk tulung gebyuri reka ngaku tak wudu kejaba nek ana udur pancen ora kuat. Meleh watan syifi lan ninggal ngandui. Jadi nek bato wudu ora usah diandui, ora usah diserbeti. Kersane bekas ngibadah iki nampak wah potos. Jadi bangga ngono lho, bar wudu bangga aja terus cepet-cepet dikosuti kaya oleh mah tipak banyu wudu. Wan nafdi lan ninggal ngipat-ngipatake ngono. Buai ngeten. Mboten usah ngoten. Kersane ketok kopoh-kopoh baru wudu.
disunatno ora usah andukan ora usah ngipat-ngipatno bila hajatin tanpa ono hajat. Berarti nek ono hajat ora ngasep makro. Contoh wayahe hadis utawa nembe napa ketisen. Iku nek ora cepet dianduki kan bediting rasane. Titik. Melih termasuk sunnate wudu wa tawaqqir rasyasi lan jaga ciprate banyu wudu. Eh. Jadi supaya nalika biur netese banyu aja ngasih nyiprat ring awak. Mergo cok nimbulake was-wasen. Bareng wudu biur-biur do ciprat-ciprat bareng nunggah ring masjid lho. Sarung kuwi ndak kena uyah mecah kok teles. Nggih. Meleh wa wad'u malan nyelehna wadah. Yutarofu kang diceduk apa banyu minhu saking wadah mau. Nek ling wudu model nyeduk, ling nyelehna wadahe an yaminihi no sisih tengene. Dadi ling nyeduk nganggo tangan tengen, ling ngosok i tangan kiwa. Wama lan nyelehna wadah yusobu kang disokake, dicurake minhu saking ma didoko anyasarihi no sisih kiwane wong. Tapi nek ling wudu model dicurno koyok ceret niku campene kepenake ling ngecurno tangan kiwa ling ngosok i tangan tengen. Mangke sampean buktekno terus kepinuke. Wahyu Kanjeng Nabi orang arang. Titik. Wasar bulan ngombe min fadli wadu'ihi sangka turahan banyu wudune wong niku nggih disunahake nek bar wudu turane dicucup dinom. Nek kangge tombok malah sing bar tinggo wudu niku. Eh Mbak Arwani nalika gerah dangu nika setiap wudu ditadai. Entos saniki tesih. Biasane lek wonten tiyang sing sakit parah-parah ngoten niku disuwunaken toyane tabarukan diinum. Nggih, termasuk kula roh rasane. Zaman kula kecelakaan disuwunake toya wudune Mbak Arwani pikantuk aqua sing cilik sampeyan ten niku. Kula inum. Jenengan nek gadah sederek sing sakit parah sampeyan suwunaken mriku. Insya Allah tersih. Kok kuatah nih wanyi. Pirang tahun nih kumbah leng wudu teng dalem nih. Tite. Melih. Wal ijtihadu lan neliti fi isbagil wudu'i ing dalem oleh nyempurna no wudu. Diteliti sing temenan. Sing kurang mau apa sunat-sunate aja ngasih ketinggalan. Perlune apa? Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh la yusbihu ora nyempurnakno abdun sapa seorang hamba al wudu'a ing wudune ora ana liya nek ana wong wudu kok disempurnakno ora ana liya illa ghufira kejaba dingapura lahu kedue wong mau ma apa dosa takut damakan wis disik apa ma min dambihi saking dosane wong dosa-dosa cilik iku dinggo wudu sing apik sampun saged ilang. Tapi nek dosa gedhe kedah ana tobat khusus ora tekan maling-maling korupsi melu ilang wah engko wong tambah kesregep korupsi. Dosa-dosa cilik niku didamel wudu sing apik mbon ukur kape. Wa malan dosa tak akhara kang kari apa. Kite. Sing terakhir wa rasuma en lanyi pratno toyo baina izarihi antarane sarunge wong ba'dahu sause wudu. Nek ba'da wudu mundut toyo kedik dikepiurno teng sarunge.
kabak das tinjain kaya dene disunatno ngepirno toyo naliko bakdo jewo. Kangge napa? Kanggo jagani ben ora was-wasen. Mergo menungso iku senengane digodhot jin. Jin walhan jenenge. Sing godho wong was-wasen. Ana ora wong sing nek wudu ora barbar. Wudu buas ora ping sawawe. Basa sikil ping sawawe niku digodho jin walhan jenenge. Tapi aja mbok bisa ora tedas. Walhan kurang ajar. Wong was-wasen iku sing iso nambani wonge dhewe. Anjen dipaksa. Wes ping telu wis rata iboi neh. Ngoten ya. Malah Mbak Maruf pirsat nek wong was-wasen ku anggere ngene. Aku iki wong gendeng wong edan. Lamun wudu kurang-kurang sithik lha lawang anjen wong edan anggere kon muni ngono. Jadi anggere wis ping telu wes engko setane muni kurang lelah aku wong edan kok sangger kon muni ngono cara Mbah Ma'ruf Irsyad ling mentang ring jin iku ngonten niku ring entan setan niku aja dituruti tambah terus. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarawone ingsun Jibrilu sapa malaikat Jibril fi awwalima ing dalem kawit-kawitane wahyu uhya kang diwahyokake apa wahyu ilaya marang ingsun fa'allama mongko muruhi sapa malaikat Jibril ni ing ingsun alwudhu'a ing carane wudhu. Dadi wahyu pertama iku wudhu. Loh, jare salat kang leres iku sholat mboten lewat malaikat Jibril. Wah, Kanjeng Nabi langsung ditimbali Allah. Pertama wahyu sing dilewatno malaikat Jibril iku wudu. Mulane bar Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dereng sholat subuhe niku. Mergo durung diwarai carane wudu. Nggih, nembe zuhur Kanjeng Nabi nglampahi sholat. Lah Kanjeng Nabi nglampahi sholat berjamaah ping kalih. Maksudnya carane ping pindho. Malaikat Jibril yang muruhi sing pertama wawal waktu terus. Sing kedua rada akhir waktu. Nah niku tore kaya Mbah Maimun sing kedua. Ternyata padha abote. Jenengan sholat awal waktu terus ya abot. Rodo akhir waktu terus ya apa sing enteng zuhure keri asare awal ngira iku enteng iku ngisae keri subuhe awal ngene iku enteng mergo sak kudune iku jenenge. Ternyata kula rasakno padha abote model Mbah Mun ya apa model Mbah Arwani ya apa awal waktu utawa akhir waktu. Nah gini tore koe Mbah Maimun kok milih sing akhir waktu. Mergo akhir waktu iku maghfiratullah, pengapurane Allah. Barangku nek di ngapura mergo salah ta mergo bener. Nun. Tembung di ngapura iku mergo salah ta mergo bener. Lah Mbah Mun iku langkung remen diarani salah daripada diarani bener li ora bener. Nggih. Mereka beliau milih tarekah sing akhir. Jenengan nek salat kali bangun zuhur niku sekitar setengah tiga. Mangke terus ngaji. Ngaji asar, paling kepenak kan langsung salat asar. Boten kok. Mangke asare nggih jam 5 seperempat. Ngoten. Abot ternyata padha abote. Ha sing teng ya sing sak kudune iku mau. Awaluma utahe kawit-kaitane perkara uhya kang di wahyake ilaya marang ingsun fa Allah mamangka mulang sapa malaikat Jibril ingsun al-wudu'a ing wudu.
Falamma faragha nalikane wis rampung sapa malaikat Jibril al-wudhu'a ing wudune akhadha. Mongko mundut sapa kanjeng Nabi ghurfatan ing sak cawuh minal ma'i saking toya fanad duha mongko nyipratake sapa malaikat Jibril biya kelawan toya sak cawuh mau farjahu ing arah farjine malaikat Jibril upama manungsa. Aja iki dienggo dalil. Malaikat Jibril kena duwe farji ngono kok. Kowe ra percaya iku hadis iku. Hadise bener ling maham sing salah. Malaikat Jibril kok duwe farji wong malaikat ku ora lanang ora wadon. Malaikat iku kawulane Allah ora lanang ora wadon ora dahar ora minum ora Allah nganto ora turu tanpa syahwat tanpa nafsu jinise jisim alus bangsa nur iki de zaman cilik ana bar traweh saiki ngono ku do ilang-ilang karepe dhewe iki ta ono ngoten iki dadi fanad duha biha farjahu iku digambarno seandainya malaikat Jibril manusa iku lenyi prati no arah farjine kanggo apa wae pun tak terang gunjoko benora digudo setan walhan. Rawat cerita wing hadis Ahmadu sapa Imam Ahmad wal Hakim Imam Hakim titik. La ora disunahno maskhur raqabati ngusap gulu wa du'aul ahda lan maca donga saben-saben gauta. Iki cara Imam Zainuddin. Ora sunat iku masuk ngusap gulu ya ora sunat, maca donga tiap gauta ya ora sunat. Ngono cara Imam Zainuddin. Cara Imam Ghazali nek donga tiap gauta sunat. Cara Imam Ghazali. Nanti ora padha lah ora padha. Angger ora wajib utawa haram utawa sah utawa ora sah itu ora padha ora apa-apa. Pembacaan istihad dari ngeten iki sampean melu sapa andelok ra nek ora apal dungane ya melu Imam Zainuddin ora opal. Aku sih melu Imam Zainuddin padune ra apal ngira niku ana dungane kabeh mulai nyekel toyo aku apal mulane aku melu Imam Ghazali. Pertama nyekel toyo ngocor epek-epek Allahumma inni as'alukal yumna wal barokah wa a'udhu bika minasyukmi wal halakah. Terus kamu Allahumma arihni ra'eh Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Terus nasab toyo datang hirung Allahumma arihni ra'ihatal jannah. Gue nih ngebres no ngoten wala turihni ra'ihatan nar. Terus basuh wajah Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhu awliyaik wala tusawwid wajhi yawma taswaddu wujuhu a'daik. Terus basuh tangan-tangan Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaba yasira. Nek tangan kiwa wala tu'tini kitabi bishimali aw miwara'i zuhri. Mangke nek ngusap sirah Allahumma siapa apa kok? Allahumma harrim sya'ari wa basyari minan nar. Mangkene wis tekan apa mu? Basuh sikil tekan nggih. Allahumma sabbit qadami 'ala siratil mustaqim ma'a aqdami ibadika sholihin. Sikil kiwa Allahumma la tuzilla qadami yauma tazillu aqdamul munafiqina wal musyrikin. Yo ganjarane katane donga rene.
lamun Imam Zainuddin melok sing ora nyunahke, tapi kahanane donga kan to kan. Jaran. Titik. Amma hadisuhu mana pun teh hadise ngusap gulu lan donga tiap gauto fa maudu'un mangga iku hadis maudu' menurut Imam Zainuddin. Menurut Imam Ghazali nggih mboten maudu'. Bahkan terkadang terkadang wonten ulama iku sing nganggo dasar kasyaf. Nek sing model dasar kasyaf niki ya pancen namun kasyaf bare digoleki hadise ra ono ndek kasyaf bare roh Kanjeng Nabi wudu donga aw syadidu du'afi utawa banget du'ife mergo maudu utawa banget du'ife fala yuk malu mongko ora kena dilakokake bima apa ngusap gulu lan donga far'on utawi cabang hukum ya atan siru supaya ngalap cukup sapa wong sing wudu hajman kelawan wajib ngalap cukup alal wajibi ngatasi ngamal sing wajib-wajib tok nek pancen lidi ki waktin krana rupake wektu rupak an idraki sholati saking menangi sholat kuliah ya sekabiane fihi sakjurune wektu. Contoh jenengan upama wudu sak salate 15 menit, wudune 5 menit, saline 5 menit, salate 5 menit, dhuwur upama. Nek dhuwur pinten biasane? 5 menit atau 2 menit? Upama 15 menit. Lah meh asar kurang 10 menit. Iki nek sampean ling wudu mbok kompliti kodok zuhure. Ngoten niku ling wudu wajib dipilihi sing wajib-wajib tok. Jadi pertama ya langsung biurai kemu mboten usah nesep daya dateng irung mboten usah ping telu ya ora usah pisan-pisan. Dadi jipo sing wajib-wajib tok. Mergo nggo ngudak aja ngasek sholate mbrojol. Lah nek nggo ngudak jamaah wa idraku jamaatin utawi nemu jamaah aula iku luwih utama minat taslisi dibanding ngaping teloni wasa iri sunanil wudhu lan sekarine pira-pira sunate wudhu ghairid dalki sakliyane kosokan. Nek tujuane ngudak jamaah nek aku ling wudu ping telu sunnate tak lakoni kelangan jamaah li kira-kira engko dak ana jamaah neh ngoten niku luwe HP dipilihi sing wajib-wajib tok ora usah ping telu ora usah sunat-sunat liya nggo nututi supaya berjamaah luwe HP ora kok wajib, mau kan wajib mau. Mergo nggudak waktu. Ana iki nggudak jamaah. Malam yarju selagine ora ngarep-arep sapa wong jamaatan ukhra ing ana jamaah liya. Kecuali nek ana jamaah liya tetep utama wudu sing sempurna. Wa makruhatuhu taibira-pira kemakruhane wudu. Al israfu leluwian fil ma'i ing dalem gunakno banyu senajan ling wudu no segoro basuh rai saember mekro alah wong segoro banyu berat ora bahas akeh banyu gunakno perkara ngluwehi jatah iku ora apik wong rai kok saember iku mekro israf. Melih termasuk makruh watak dimul yusra dhisikno gauta kiwa alal yumna ngereake sing tengen. Termasuk makruh wan naksu lan ngurangi anis salasati saking ping telu, kurang ping telu nggih makruh. Lho berarti ping pindho makruh mboten.
Lho maksudnya piye kurang ping telu makro kok ping pindho ora makro. Pisan wajib mindoni sunat, ping telu sunat. Nek wis ping pindho kok dak gelem ngimbohi pisan kah iku sing makro. Dadi aja salah paham, sing ping pindho makro mboten. Ping pisan iku wajib, ping pindho sunat. Nek wis ping pindho kok dak gelem ngimbohi pisan kas niku makro. Titik. Wa ziyadatulan punjul alaiya ing atase telu ya makro. Baso rai ping 4 iku sing nomor 4 makro. Nek pancen min ghairi ma'in mauqufin saking liyane banyu wakafan. Nek ling wudu nganggo banyu wakafan, punjulane sangka ping telu haram. Faminhu mongko lamun saking banyu wakafan, punjulan sangka ping telu haramun iku haram. Sebabe napa? Nek ana banyu diwakafno iku kanggo ngibadah. Nek sing boten kanggo ngibadah haram. Lah basuh badane nomor telu iku ora ngibadah. Mulane haram. Termasuk ngubah motor. Nganggo banyu wakafan. Lah iki nek nang masjid ngubah motor nganggo banyu sumur masjid piye? Nek ora wakafan ya ora apa-apa. Coba nek banyune banyu wakafan, aku wakaf sumur iki banyune tak wakafno kanggo ibadah. Ngoten niku nek orang ibadah haram. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadza kaya ngene iki lho. Yaiku ping telu al wudu utawi carane wudu. Ngene lho ya nek wudu maknane ping telu ping. Faman mongko te sapa ne wong zate iku munjuli sapa wong sangka telu. Ala hadza ing atase iki sing tak contohno. Auna kosa utawa ngurangi sapa wong faqat asa amangka temen gawe Allah sapa wong wa zalama lan zalim sapa wong. Rawi ceritahu ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud. Wa hakalan cerita apa Syekh Muinuddin Hasan As-Sajjazi yaiku Imam Hasan As-Sajjazi Muinuddin iku lakope penolong agama. Cerita ngeten. Anahu setune kelakuan kana iku ana sapa Syekh Muinuddin ma'a Syekh Ajjal Sari nderekno gurune namine Syekh Ajjal Sari. Yauman ing dalem siji dina fahadara mongko teka waktu salate apa wektune salat fajad dada. Mongko ngenyar-ngenyarake sapa Syekh Ajjal Sari al-wudu'a ing wudune. Dadi kada guru mesti tajdidul wudu. Tajdidul wudu iku ngenyar-ngenyarno wudu padahal durung batal. Mboten iku sunat. Wingane nek pun nate tak singgung, ngenyar-ngenyarno wudu sunat iku nek wudu sing pertama pun dinggo salat. Nek wudu sing pertama dereng dinggo sholat kok ngenyar-ngenyarno wudu malah makro jajah toyo. Bareng wis manjing wektu Syekh Ajjal wudu meleh. Wasahalan lali sapa Syekh Ajjal antakhlilil asabi'i saking nyela-nyelani driji lali ngeten ngapuranjang ngeten. Ada sih sunat nih ngeten tok lali, padahal lali loh orang jarak loh. Fahatafa mongko nyuworo hati fon sopo suworo dak nuwonge nyuworo. Dilokno iseh ajal, ya ajal, hai ajal. Tadai ngaku ngaku siro. Mahabbata Muhammadin ing mencintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajal ngaku-ngaku cinta Kanjeng Nabi.
watakunu lan ono sira min ummati saking umate Kanjeng Nabi, ngaku-ngaku umate Kanjeng Nabi, tapi watatruku lan ninggal sira sunnatahu ing sunnahe Kanjeng Nabi. Kok tegele ngaku umate Kanjeng Nabi, ngaku cinta Kanjeng Nabi, wudu sunnahe mbok tinggal. Padahal lali lho niku. Lali lingapu rancang nyela-nyelani driji. Langsung dilingno lewat swara niku. Priyantun niku nek inggil derajate durung salah mok kurang sempurna. Sampun diseneni kados ngoten. Bareng kula jenengan wis dosa bolak-balik ora tau dilingno ngene. Mbukae cek lancar ae mulane ndung ora tobat-tobat. Di priyantun nek caket kalih Allah. Fahalafa mongko sumpah sapa Syekh Ajal la atrukuda bakal ninggal meneh ingsun sunnatan ing siji sunat min sunanihi saking pira-pira sunnahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min waktina mulai wektuku hadza ya iki wektu ila waktil mauti ngasih wektu mati terus sumpah ya demi Allah bar peristiwa iki aku dak bakal ninggal sunnahe Kanjeng Nabi senajan siji. Oh, teni. Wa qala Syekh Muinuddin matur sapa Syekh Muinuddin yaiku murite Syekh Ajal niku. Siji dinten pirsa kalih Syekh Ajal. Kuntu ana ingsun. Ida ra'aitu nalika pirsa ingsun Asy-Syekh Ajal ing Syekh Ajal. Ra'aitu mongko mirsani ingsun hu ing Syekh Ajal ka'annahu kaya-kaya sedune piyambake ya namu lagi tangi turu. Kletur-kletur. Jenengan kok kletur-kletur mbah napa badhe tilem. Fasa'altu mongko takon ingsun hu ing Syekh Ajal anhu mengenai kaya wong lagi tangi turu. Faqala mongko dawuh sapa gurune yaiku Syekh Ajal. Turu piye tanang mboten aku iso turu tak kepiye. Ana uta ingsun min dzalikal waqti mulai wektu iku alladzina situ kang lali ingsun takhlilal asabi ing nyela-nyelani driji ila hadzal waqti ngasi wektu iki fil hayrati iku ing dalem bingung. Turu pienang aku malah dak iso turu saiki. Mulai aku lali wudu ora nyela-nyelani tangan. Ngesek iki padahal lali aku ku bingung terus. Bingung napa, Mbah? Aku mikir ngene. Kaifa kaya apa ulaki bakal metu ingsun bihadzal waji nganggo rai iki. Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku sing tak pikir mau ngono kok nang. Corong saiki besok nek aku kepethuk Kanjeng Nabi raiku tak kondi. Cara biasane wong Jawa. Iku sing tak pikir bendino aku nangis. Mulane ngasek kletur-kletur kaya wong tangi tu. Titik. Wahu kialan diceritake anil Fudel bin Iyad saking Imam Fudel bin Iyad apa sing diceritakno annahu annahu sedune Imam Fudel nasya iku lali fil wudu nalika wudu lali ghuslal yadi ing basuh tangan marrota ini namung ping kalih. Niki nggih ngoten Imam Fudel bin Iyad niki nggih wali sing masyhur. Wudu leng baso tangan namung ping kalih. Kirang sepindah. Falamma sholat nalikane rampung sholat sapa Imam Fudel wana malan nuli terus sare fitil kalailati ing dalem bengi sing dhe'e lali wau. Ra'a ngipi sapa Imam Fudel annabiya kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalu ngipi langsung disemeni Kanjeng Nabi
Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi, ya Fudel, hey Fudel, al ajabu utawi gumun mingka iku terhadap awakmu. Aku gumun Fudel ning kowe. Annaka satune sira tatruku ninggal sira fil wudu inalika wudu sunnati ing sunnatku. Gumun aku. Wudu kok sunnatku mbok tinggal wonten niku. Fanta baha mongkong lilir al-Fudailu sama Imam Fudail min haibati sangking wibawane Kanjeng Nabi wajad dadalan nuli ngenyar-ngenyarake sama Imam Fudail al-wudu aheng wudu min awalihi sangking kawitane wudu terus buhaleni neh wudu lale gelo niku waw wawadzofa lan ngrutinake sama Imam Fudail ala nafsi terhadap awahe piyambah Khomsami ati rokatin ing 500 rekaat ilasanatin ngasih setahun kafarotan dini ati nglebur lidali kamarang oleh ninggal sunat sepisan. Masya Allah, sholat 500 rekaat setahun kanggo gajuli ling lali basuh namung sepisan niku mau. Mugo berarti seneni Kanjeng Nabi. Lah sapa sing ora susah nek diseneni Kanjeng Nabi. Nafa'a muga-muga paring manfaat nang ing kita. Allah sapa Allah bi kelawan Imam Fudel wa bisa iril aulia lan kelawan sekarine para wali. Amin Allahumma. Warofah warozakolan mukumku paring rizki sapa Allah naik kita ittiba'ahu eng dereake poro wali wana waqiduhu tai piro piro perkoro sing batal no wudu tayak kunu khuruji wairi manihi yakine metune liyane manine dewi berarti opoe sing medal sangka dalan ngarep utawa mburi angger sak liyane manine dhewe batalno wudu. Berarti nek manine wong liya ora batalno wudu. Nek manine wong liya batalno wudu, nek manine dhewe ora batalno wudu ning wajibno. Adus. Maksude piye manine wong liya upama niki? Ibu-ibu bakdo kempal kali garwo terus adus sholat bar sholat nyapu bareng nyapu remak gregel metu manine bojone niku batal wudune senajan rupa mani mergo manine wong liya nek sing ora batal iku nek manine dhewe titik. Walau rihan senajan rupa angin min farjin songko farji ya tetep batal. Jadi upama ana ngentut lewat dalan ngarep batal. Ite melih termasuk sing batalna wudu. Wa ghalabatun lan glindih alal akli ing atase akal maksude ilang akale. Te mergo mendem, te mergo semaput. Tek mergo turu batal wudune cuma khusus turu la ora batal binaumi mumakkinin sebab turune wong sing nemplekno makadau ing bokonge. Jadi nek leng turu linggih ngeten bokonge ditemplekno ngeten rapet mboten batal wudune senajan leng turu ngeten selenden ngasek sajak mboten batal mergo aman ora bakal metu. Dite meleh termasuk batale wudu wa masu farji adamin demek kemaluane anak adam tewe dewe tewe wong liya nek ora anak adam mboten batal demek kemaluane wedhus mboten batal.
demek kemaluannya anak Adam batal mau nek pancen bibateni kafi kelawan jerone epek-epek wong. Epek-epek sing dianggap jero niku ndi? Talapak tangan loro didapukno ngeten terus dipetek. Ndi sing ra ketok iki jenenge jero. Nggih. Dadi nek sampean badhe wudu kok nyekel kemaluane ngangge mriki kabeh batal. Tapi nek ngangge sing mriki mboten batal. Omong ngene. Badhe wudu kok gatel, sampean kukur tapi ngene. Ngene mboten batal. Nggih. Wa talaqi basyarotai zakarin wa unsa lan nutule kulit lorone wong lanang lan wong wedok bikibarin kang podo gedene. Batese gede ora dhuwur ora lemu yaiku ndi sing wis ngepengeni iku jengene gede. Muga ana bocah sing ijeh lagi umur 7 tahun wis kewet ngepengeni niku nek sampean kepengin gedhe sawate ya nutul ya batal. Go wis ngepengeni. Dadi ora ukurane balek mboten. Nutule kulit lorone wong lanang lan wong wadon bikibarin kelawan padha gedhene tur lama mahramiyatin ora ana hubungan mahram. Nek mahram mboten batalake. Mahram iku sapa? Wong wadon sing haram dinikah selawase. Iku jenenge dulur mahram. Jumlahe 7 sing saka nasab, pesusun ya 7 padha karo nasab sing saka hubungan pernikahan loro. Sopo pitu iku nek sampan wong lanang, wong wadon sing mahram karo jenengan haram mbok nikah, nek berwudu tutul ketutul ora batal. Siji ibumu sak pendhuwur, ibu padha uga jalur mae utawa jalur bapak, ibu mbah estri sangka ibu utawa mbah estri sangka bapak, iki jenenge ibu sak pendhuwur. Siji. Loro, bulek budhe sangka ibu sangka bapak, mbayune ibu utawa adike ibu, mbayune bapak utawa adine bapak. Piro wis? Telu nggih. Papat dulur wedok mbayumu utawa adimu wedok barudu salaman rapopo. Terus ponaan wedok sangka dulur wedok utawa ponaan wedok sangka dulur lanang, anake mbayumu utawa adimu, anake wong wedok, anake kangamu utawa adimu. Jadi ponaan wedok padha sangka mbayu utawa sangka kakak adik. Terus anake dhewe. Anake dhewe sak pengisor. Wis pira niku? 7 ra kok. Nah, engko dulur penusan ya ngono. Nek jenengan disusani wong, wong wedok sing nyusani jenengan sak pendhuwur minangka ibu, adike utawa mbakyune wong wedok sing nusoni jenengan minangka bulek budhe, adike utawa mbakyune wong lanang sing rabeni wong wedok sing nyusoni jenengan ya minangka budhe bulek. Anak wedoke wong sing nyusoni jenengan minangka dulur wadone jenengan. Anak wedok sangka anake wong sing nyusoni jenengan utawa anak wedok sangka anake wong lanang sing mboke nyusoni jenengan minangka napa ponakan. Nggih, terus anake wong wedok sing duwe anak sing nyusoni jenengan iku minangka anake sampean utawa putune sampean. Pas 7. Sing hubungan pernikahan mertua wedok, mantu wedok.
Mung bedane nek mertua wedok begitu bar akad nikah langsung dadi mahram. Nek mantu wedok angger hurung dikumpuli durung dadi mahram. Mantu mau pamon jenengan rabi rondo. Terus durung mbok kumpuli iku anak wedok sangka rondo mau durung mahram. Angger mboke urung dikumpuli. Tapi nek rondo duwe anak wedok, anake sing mbok rabi bar selesai akad nikah mboke langsung mahram. Salaman langsung oleh. Nutul ora batal. Tapi nek sing dirabeni anake nek sing dirabeni mboke angger urung dikumpuli anake durung mahram. Jadi umpama lho iku sapa dek kok gedhe? Lho iku anakku Mas. Upama ngene piye kowe tak pegat ora situ aku tak rabeni anakmu. Urung mahram niku mergo urung dikumpuli. Angger gelem oleh. Tapi kan ora bakal gelem. Jadi aja mikir sing dawa-dawa sampean. Titik. Iku jenenge dulur mahram. Wong wedok sing haram dinikah selawase. Ana ana wong wedok sing haram dinikah tapi ora selawase. Ana lah tanggamu sing dibojo mbok rabeni lera oleh. Tapi kan anggere wis dipegat oleh. Nggih ta? Terus IP. IP-mu anggere ijen dadi IP-mu dah ora oleh dirabeni. Tapi nek kanganem bosen mbok genteni kowe kan oleh. Anggir gelem, anggir gelem syaratnya ya. Itu bahas dulur mahram. Saya kira nek wong wedok, wong wedok itu wong lanang sing mahram iku sapa? Bapakmu sak pendhuwur, bapakmu atau bapake bapakmu utawa bapake ibumu, pak lek pak de songko bapak songko ibu, dulur lanangmu, ponaan lanang sangka dulur lanang, ponaan lanang sangka dulur wedok, terus anakmu dhewe sing lanang sak pengisor iku nek wong lan wong wedok areng wong lanang. Ngoten niku mumpun saged bayangno ra berarti dulurku sing nek aku bar wudu salaman oleh iki ngoten. Mumpun saged bayangno ra. Nah niku lucu kok salaman be. Lho iku sapa? IP ku lho, IP yo haram ra. Malah. Ite wayah rumu semanten rumiyin wallahu alam. Wonten tak lek mboten. Wis jam 10 punjul ya, kok gelis ya. Mboten enten nggih? Nggih, monggo. Iya Pak, bantar Pak, boleh mireng. Tiang jamaah. Iya. Ketika jamaah mbah salat niku imame batal. Niku saene imam niku neruske jamaahe napa dibatalke. Nggih. Niki yo neruske niku sing jamaah makmum niku hukume kesesah. Jamaah ya, terus hukum jamaah tersesat maupun dadi semum farid. Nggih. Nek ana jamaah imame batal. Niku solusine piye? Geret makmum siji diken mengarep genteni. Nggih. Ane ora reti carane, nggih wis anggere nutukno dhewe-dhewe. Nggih. Batal ta mboten-mboten. Lah nek nutukno dhewe-dhewe dadine ya munfarid. Sing mburi. Nah sing nalika jamaah ya jamaah. Terus ganjarane piye? Nek ganjaran ora usah ditakono niku kae Gusti Allah nggih. Diganjar komplit ya alhamdulillah, lamun ora komplit ya wong anjen ning jamaah ora komplit nggih. Lah batal imam niki ra cerita tak imame apa ya? Nggih. Mboten sedaya jamaah mboten. Nek imame batal makmume ra reti mboten napa-napa.
makmume maksudnya sing mboten napa-napa niku makmume. Tapi imame neruske napa batalke saene. Lho imame yo batal ora diterusno malah dosa ora di wundure. Imame yen njen kudu kandha, aku wis batal ben ana sing ngganteni. Nggih. Sampun. Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa kulladhi turja syafa'atuhu likul lihaulim minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balim maqasidana al-karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamdana warzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan mutaqabbala taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqo ahlul bayt biha taqabbal wa awsil sawabaha li arwahil madhkurin badal majlisil mubarakna khususan jami'i ahli Bapak Haji Taufik wa Zawjatihi wa usyulihima Allahumma ufirlahum warhamhum wa'afihim wa'afuhanhum waj'anil jannata maswahum manaqihim minal khataya kama yunaqus saudul abiyadu minad danas Rabbana hablana min azwajina wa duryadina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Matur suwun.